Apa tombokmu? Isu-isu kok kudu muring-muring ae. Terus terang pakmu, aku ini mangkel karo sampean. Lah mangkel apa tombokmu? Sampean tidak kayak biyen. Biyen ngomong temanar, tak hitung iso sampai 11 ronde. Masa saiki lho, setengah ronde ora utuh. Walah, masalah kuwi tombokmu. Wis ora sah nesu. Engko bengi lho dibaleni ya kenek. Wedhus. Dimas Klomo. Wong budal bareng kok metu ning disiki. Lah ora kenek tak empet lho mbokmu. Lah sampean lho ya pola. Wis, ora usah kakean alasan. Sampean saiki lho peltu. Peltu kuwi apa to mbokmu? Ngepel karo untu. Lah iya. Lah wong ngepel karo tangane kemeng kok. Apa maneh karo untu?